Profesional toh. Profesional jan judas kok. Wis dhek ngira wis omongi. Yo. Sak urunge tanggapan wong adher ora tanggapan wis suwi. Suwi pol. Lah ya kudune servis wis nyapura servis. Alah, gonku kabeh kedol lho. Heh, gonmu kabeh kok sekolah. Gonku sekolah apa? Yo pinter no malah. BPKP motor. Kuwi ora butuh duit kowe. Wah. Mas Bintang iki. Kae Mas Bandi lho iso suwan ta lungguh dhewe ning kono. Alah,
Jangan lupa ini. Gimana? Ayo sentuh nangang ke atasan. Lah ini bakul. Apa ibas tayo bisa ibas lagi gitu. Aku lah kero reo kan sponsornya Doraemon. Eh ibas bisa ibas. Jangan tak tunggu itu tak orang gue apa jangkrik. Jangan oleh nanti bunuh gue. Wah sumpah ya budek ya. Kau raya amit lah. Iya sing iya sing tenanan lah. Ayo, iki jane wong mulai tutup. Tenan iki. Tenanan. Oke. Oke, sumangga kita sambut saking tlatah Jakarta. Oke, sami menika munyuk. Muna, aku lho muni Muna. Sama ini kau munyuk. Muna Bati. Sama ini kau sampun kundang saking donya walaupun akhirat. Gak, iya tau gini. Lah orang kaya bokok kok sekali. Lah iki tandane ben bodho disangar iki. Sangat dah. Terkenal ning donya ning akhirat. Lah iki iblis. Ayo tenanan. Ayo. Tenanan. Disponsori oleh Real Suwale. Kena Suwale tambahin asli. Ya. Gak aku ngono kuwi. Adelnya agak ada sama Ponorogo lho nggih.
aduh mau tukar kata mau mati kok. Ya orang ngono gak abeh iki gawe tata cara. Tata cara apa kok? Loh, nek nggonmu malah loro. Lah. Lah masalah duit hilang. Siapa cepat dia dapat. Iki asih ora nek ajine duit iki. Sing penting kontoan. Orang yang ajine aku kuwi apa lagi? Nggih sak menika anu sebutane sedua yang mawon. Niki mengke nek bibar yo kan wonten kabar ganongan masuk duwen nggih. Jelas. Perkara duit 50.000 masuk duwen. Lha kuwi utang aku lho. Korea 100.000 utang. Corona itu hitungan aku. Korea di 100.000 ya. Bensinnya 100.000. Piro? Saya toh? Lah kowe jukuk gonmu patut ora? Patut tetep ora ya kowe. Masalah kowe butuh duit. Ya jalu kok. Kowe kebacut. Lek kowe jalu penonton kebacut. Lah manu kan? Aku wis ora jalu aku. Terus saiki ngene. Iki nek masalah hitung-hitungan yo. Yo. Kowe seminggu iki minggat toh? Minggat yo. Uripmu melu sapa? Melu kowe. Manganmu mindok-mindok. Yo. Sedina iki nek digawe elek iki 15.000. Oh yo. 15.000 nek seminggu iki wis ping 6. Takoni piro 15 ping 6 iki? Hah? 70 lek 70. Lah, lha kok aku men? Lah 100 lah nggih dia kan godhok. Lah kok men? Yo ora men kok wis nek hitung-hitungan ngono. Oh yo. Bener ori? Yo. Kowe ningane melu aku ning Jember. Ha, aku nang kene melu Mas Bayu. Lah, kek. Wah, kok dongak tak dongake. Yo Bayu. Wes ora gedita. Marai perkara. Sing apik ki mbok kene wong edhe dhewe. Ya Allah, cakotane kok nggih teklek. Ya Allah, kok pange kene PC. Ya PC, sampeyan kok jolok, jolok duit beda. Hei, piye to? Lho nek no anu ngene, ngene. Raimu rumah nopo. Lek ra aku tak maling ngene. Yo ra piye-piye. Oke, yo kita podo. Lek tak untu ya ora ber. Rumah kok iso. Nek kalau gamongan iki ketoke melek asline iki merem ora ketok apa-apa lho kae. Lha kuwi galang penting. Yo nek topeng iki mosok iso ndelok. Oh iya iya iya. Goblok. Iya tau enggak? Lah kowe jarene ora seneng rasa blueberry. Senengmu jarene rasa jeruk. Piye tau enggak? Enggak, aku ora mikir duit. Heh? Kae ngono lek ora duwe ya bapak. Iso nungsu ngono kuwi. Ayo. Thank you.
Ganti nukar. Bening apa jalan bening kok? Kok kene iki ngerti sing ganteng di Joko ngendi kok? Kowe kok terus banding-bandingan masalah fisik? Yo bene kok. Lho fisik kuwi apa? Kok kuwi turan muyuk. Pak iki nek mau mutrak kowe iki. Lu mau tak ganteng kan kalah. Kok nek tekokno? Tak tekone. Ora jawab aku ganteng. Boleh. Lah kok ancaman kok ora terus aja mule. Pulang kali ini. Nonton kene mbok poke kene kentok ben ibak. Tok, sing utek. Aku percaya wong kene iki lurus kabeh. Lah lurus apa mlaku? Wong kene iki lurus. Heh, apa mbok kira wong kene iki utuh gak lurus terus? Yo ora lurus. Maksud iki? Maksud iki lurus atine iki tetep madem-mantep. Madem-mantep atine padha moto. Contone kaya iki. Apa? Cara iki. Yo. Panen raya itu apa toh? Raya itu jaya. Nah, ini orang kuteng yang bunyi. Lah, ini NTT suwir. Ini apa? Maling. Itu maling apa unangnya? Contohnya kalau ini, panen raya ini apa toh? Orang. Syukuran, ya. Wong kini ini paham. Kenapa? Soko wong sing gelem bersyukur itu bakal ditambah nikmati marang Gusti Allah Pangeran. Langsung aku sing kuper, kui bakal kena azab selalu di dalam pengiran. Aku ingin nyalakan modal arah gue. Tengok, baik-baik dia metu aku. Lah gue dia guru, lah tae guru sama umbe. Aku lu ya, main lu tuh seret tae guru tau umbe. Artinya apa? Tak jawab nih kalau. Sopo mau sih gelem bersyukur bakal ditambah nikmat yang malah Gusti Allah Pangeran. Tak terus nih, sopo sih tambah nyawen. Wih, wih, api. Api gue dewe. Oh, ala tuh boleh kok sapane nerai remuk kok. Kowe iki sedulur nyawane siap. Lho iki nyapa lho. Kok ana kasus. Lah kaya bayu kok. Kok kena nambahi. Kowe kena tak tangan malang lho iki. Kebocah kok berarti pinter sok gila kaya ngono. Niki Engson aja di yak-yak. Son gone riko. Lah kowe mari tak tak tening yo. Kira aku bisa kayak tak tapok lho kok muni ha. Kuwi ha muni nek kuwi yo ngadek ngono. Ayo coba. Dia coba ditane aku isin jabrik yo. Ya kok dia iki iki. Jangan nek kok. Oh, oh. Iki malu. Ya kok dia iki malu. Jenenge buri masih. Lah nek kok uyo. Aku yo curiga kok ngene banci iki piye? Kira kok dodok. Obat kok, Mas? Obat tadi. Lah. Apa dhewe kok iso?